Sugeng rawuh wonten SD Marsudirini Gedangan Kitha Semarang. Wonten sangandhapipun Yayasan Marsudirini ingkang dumunung wonten Margi Ranggawarsita Nomer 8 Tanjung Mas, Semarang Lor, Kitha Semarang. SD Marsudirini Gedangan menika sesami kalawan SD umumipun wonten Indonesia. Kanthi periode pendidikan 6 tahun wiwit kelas tunggal dumugi kelas 6. SD Marsudirini Gedangan dipunadegaken ing taun 1954 déning para suster OSF. Kapurwakanipun, sekolah menika namung kagungan sawetawis ruang kelas ingkang wonten ing bangunan sederhana. Nanging jumbuh kalawan majengipun wektu lan cacahipun murid ingkang sinamsaya tambah, sekolah menika lajeng ngembangaken bangunanipun dados langkung ageng lan modern. Gedung SD Marsudirini Gedangan kagungan gaya arsitektur klasik ingkang elegan lan endah. Bangunan menika dipundesain kanthi gaya arsitektur kolonial Walanda kanthi tembok bata dicat putih. Bangunan menika kagungan kalih jupin kalawan fasad ingkang kalebet saka saperangan jendela ageng kalawan kusen kayu cat putih saha gendheng khas tumpeng mrih maksimalaken sirkulasi udara lan cahya mlebet wonten ruangan. Pelataran ngajengipun sekolah kajangkepi taman ingkang endah lan tumata, lapangan olahraga ingkang ageng lan akses ingkang gampil saka margi ageng. Sanesipun, bangunan kasebut wonten maneka ruangan kadosta ruang kelas, ruang guru, lab IPA ingkang kajangkepi piranti panyengkuyung pasinaon sains, lab basa Inggris, lab komputer, aula, lan perpustakaan. Ing pundi saben ruangan kasebut dipundesain jumbuh paedah lan kabutuhan. Mliginipun saben-saben ingkang dipunrancang kriptakaken lingkungan sinau ingkang sakeca, aman lan efektif maring siswa.